min ahlil ilmi man takunu niyatuhu wa qasduhu bi ilmihi al munafasata. Wa min ahlil ilmi lan iku wa min ahlil ilmi lan iku sengasaknya ahli ilmu man ute wong takunu kang anapa niyatuhu niyate siman wa qasduhu lan sejaya siman bi ilmihi kelawan ilmu siman iku al munafasatu iku al munafasata munafasah edian bagus-bagusan wal mubahatalan bangga-banggaan wal mujadalatalan mujadalah perdebatan wal mumarotalan poropadu untuk berdebat supaya diarani paling pinter ya. Melalui tulisan-tulisannya, melalui pidato-pidatoe, melalui tindakan-tindakannya, sehingga lamun si ana wong alim terus umay blesak wis beli jamani ya. Kudu kang aran mubaligh terkenal ya kudu umay ya mewah maning ya. Bakal beli mewah ya dipas. Nah, itu kan kegawai munafasah mubaha. Wal mujadalah wal umaroh. YouTube paling diikuti YouTuber ya. Nah, mujadalah umaroh. Nah, ini kan isi mengkoteni kok isi. Tapi kan maukah tujuannya apa? Beli ngerti kan gula kan. Apakah benar tujuannya hanya sebatas niku atau priben? Wattamakkunu min hudhudzid dunya wattamakkunu lan kongang min hudhudzid dunya saking piro-piro bagian dunia wa nailul wilayati lan merkoleh wilayah kekuasaan fiha ing dalam dunia wa husulul manzilati lan hasile pangkat inda ahliya ing dalam sandinge ahli dunia wa nahwi dzalika lan sepadane mengkon-mengkon kabeh. Kang jelas sih gambaran iku lha iki gambare wong kang tujuane bener-bener mengkaten iki. Artine bener-bener wong kang bobrok. Tanda-tanda wong bobrok apa? Lamun cara ngomong-ngomonge iya mengkonon tapi kelakuannya mengkene wis. Ngomong nih wong salat padahal dheweke ora salat. Akeh mengkaten iku. Wong kang pinter ngomong wudhu mungkin-mungkinan bahkan na'udzubillah bahkan wani-wani zina birang-birang mungkang bener-bener ngelotok mengkanan-mengkanan tapi cara anu biasa-biasa baik ngelakoni mengkanan beli ngerasa dosa lan. Nah itu kan nah aku lah cara wong kang wis jelas sih lah wong kang mengkotan gak wis jelas bener-bener tujuannya itu tujuan dunia. Tapi ketika umpamanya ana wong dalam amaliyah masih hati-hati. Nah, ini kita durung bisa ngeklaim dia tujuan dunia. Durung bisa. Kayak nah, para santri niku kan ya siapa sih wong kang pengen dunia? Pasti kan pengen dunia. Tapi dheweke pengen dunia tapi tetap menjaga hukukullah, menjaga kewajiban Gusti Allah. Nah, niki kang model makanya jadi kula sih durung diarani hubbud dunia lan wong durung diarani niatuhu al munafasa al mubaha wal mujadalah itu. Wa nahwi dzalik wa huwa ma'a dzalika yadmiru fi nafsihi wa yastash'iru fiha annahu ala halatin mardiyah wa niyatin mahmudah wa manzilatin 'indallahi rafi'atan litarassumihi bi rusumil ulama fi zayyi wal mantiqi wa zahiril ahwali fa hadzal 'alim bi asharil manazil wa magatan wa nahwi dzalika wa ma huwa utawi niko wa huwa taman takunu niyatuhu wa qasdu bi 'ilmihi al munafasah ma'a dzalika ing dalam sertane mengkon-mengkonan qasdu
iku yadmiru nyimpen sapa siman fi nafsi dalam awak kesiman wa yastasyiru lan ngerasa sapa siman fi handal nafsihi yen annahu stune siman iku ala halatin ngatas singka mardiyatin kang den tutoni wa niyatin lan niat mahmudatin kang den puji wa manzilatin lan panggonan indallahi dalam sani Gusti Allah rafi'atin kang luhur litarassumihi krono tarosume krono macake man birusumil ulama kelawan piro-piro pacakane ulama. Jadi penampilan lah fizziyi dalam papaes wal mantikilan ucapan wa zahiril ahwalilan piro-piro tingkae lan piro-piro zahiri ahwal fahadhal alim fahadha mangka utaikiki fahadha alimu mangka utaikiki wong alim fahadha alimu mangka utaikiki wong alim iku bi asyaril manazil luih ala-alane piro-piro pangkat wa audhuhil maratib lan wa audhuhil maratib lan luih asor-asore piro-piro martabat wa yakadu lan part sopoman sopo alim iku yadkhulu manjing sopo alim fi umumi qawlihi in dalam umume pengenikan Gusti Allah Ta'ala qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala qul mucapasir Muhammad hal nunabbi'ukum anatah orang nyerita akan sopo insun insira kabeh bil akhsarina kelawan piro piro wongkang tuna kabeh piro-piro kang rugi kabeh apa ni amalan piro-piro amale atau bil aksari nek lan piro-piro kang ngrugi akan kabeh amalan ing piro-piro amal amalan ing piro-piro amal bil aksari nek lan piro-piro kang ngrugi akan kabeh amalan ing piro-piro amal alladzina rupane akeh dolla kang kesasar apa sa'yuhum atau digawe aksarin digawe afdal tafdil kelawan aksarin bisa sifat aksar maka aksar digawe aksarin bil aksarina kelawan piro-piro kang tuna kabe apane amalan piro-piro amale alladzina rupane akeh dolla kang kesasar apa sa'yuhum apa sa'yuhum kelakuane si aksarin kelakuane alladzina fil hayatin dalam kuripan ad-dunya kang asor wahum utawi alladzina iku yahsabuna pada nyana sapa alladzina yen annahum mustuna alladzina iku yuhsinuna pada gawe bagus sapa alladzina sun'an ing penggawean. Jadi ayat Gusti Allah niki ana sebagian kelompok wong kang kesasar ya wong kang kesasar uripe tapi ngerasa bagus ya. Hakikate mungguhe Gusti Allah wong mau kesasar tapi dheweke niku ngerasa bagus ya iku mau gak wong kang niate luru ilmu adalah munafasah, mubahah, mujadalah, mumaroh. Tapi ngerasa bener, ngerasa bener. Lan berpenampilan ulama, kayak ulama, kayak wong bener. Tapi justru tujuannya ora bener. Jadi wong kang kesasar, munggu Gusti Allah. Tapi dheweke ngerasa paling bagus yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nah ini penilaian mengatakan ya wis kembali ning munggu Gusti Allah secara manusia belum bisa kecuali wong kang mukasyafah. Mukasyafah kaya kanjeng Nabi atau para aulia kaya contohnya kanjeng Nabi mukasyafah ana wong sujud baik, salat baik sampai pemuda niku kan ceritanya mengatakan
zohire waduh wis, luar biasa ibadah. Tapi jar kanjeng Nabi gulatan apa bunuhan. Nah, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar begitu ngulati Sayyidina Ali begitu lang akhirnya wong pada wong mau gak langka. Jar kanjeng Nabi ku engko sing turunan kun lho wong pada kesasar kabeh lho ulah masuk. Nah niku kan mukasyafah, tapi bakal beli mukasyafah ya beli bisa kita menilai-nilai kecuali ulama mukasyafah. Bakal ulama kang durung mukasyafah dikenal suudzon. Wis pokoke wong kang bergerak dalam agama ya wis bener. Nah, bulane engkoe keuntungane apa? Husnudzon iku addu'a. Jadi bakal ana wong bergerak ning masalah agama bagus, ya wis husnudzon bae. Ya, dengan husnudzon kita masyarakat akhirnya insya Allah uang itu jadi bener ya karena doa kita husnudzon itu mulanya uang itu aja gawe suudzon kan, aja gawe kelakuan kang jadi akan uang suudzon ada masalahnya bakal wis kejebak ning uang suudzon akhirnya kerugiannya kita dewek. Nah, uang bakal wis langka husnudzon ning kita ya otomatis kerugian kita. Maka wis ana wong husnudzon kabeh kan doa. Doa husnudzon addu'a. Ulane la apa budaya husnudzon iku ning Jawa Timur, Jawa Tengah iku dinggo pisan. Dinggo. Husnudzon iku di antara ya. Sehingga ketika ana wong di kang beli bener terus akhirnya husnudzon terus wonge ya jadi bener ya kan. Niku budaya masyarakat ketika dalam keadaan mengkoten enggak bagus berarti. Tapi lamun stik-stik suudzon. Nah niki bahaya niki. Lane bakal jare wong bahasa sih bakal dadi kiai ning Jawa Barat lan khususe yakin aja tersinggung wong Indramayu ki. Bahkan Indramayu kudu dadi wali. Ya, bakal pengen dadi kiai ning Indramayu kudu dadi wali. Sebab masyarakat Indramayu iku akeh wong awam kang lamun kiai titik bakal gelinjer wis aja ampun. Aja maning barang kang sifate haram, mubah misalkan kawin loro wah wis. Jatuh ning masyarakat e. Jadi kan berarti kan tantangane kudu dadi wali. Bahkan ning jagat kang ngoten iku dudu Indramayu wis. Ning di bae kang jagate budaya iku masyarakat rewel kaya ning Baghdad mau atau Baghdad ku. Ini ku kritis. Wis pokoknya beli sembarangan bakal wis wong dadi wali, dadi ulama ning Baghdad ya bener-bener dadi ulama. Tapi bahkan ning Mesir sih. Ning Mesir niku beda wali. Bahkan ning Mesir niku wonge tantangannya beli sepira. Sehingga lamun ana wong biasa-biasa kan pirang-pirang kan dadi ulama. Tapi bahkan ning Baghdad bakal beli bener-bener wali ya Gusti Allah. Bener-bener ulama kang mukhlisin wis beli dadi ulama ning daerah Baghdad karena manusia kritis. Ya. Contoh kritis ku ngono, Sayyidina Ali nginum ngadeg bae dikritiki. Ku Sayyidina Ali ketika ana kejadian nginum bari ngadeg dikritik. Nah, ini kan tingkatane Sayyidina Ali padung nginum ngadeg bae dikritiki. Gladag lho. Nah, niku ketika masyarakatnya dalam keadaan mengoten, wis bener-bener. Bulane bahasa kan ning Indramayu je angel dari kiai, ya kudu dadi wali makane itu. Karena ya iku bau ka masyarakate ku rewel-rewel. Sitik salah be akhire dikritiki. Belum disalah wong munisan. Siapa wong kang bisa salah? Atau daerah-daerah kang sedian pirang-pirang ngono daerah. Contohnya ning daerah kang ning Jawa Timur ana ning daerah sebagian Banyuwangi anu ya niku ku Jawa Timur kang bagian Park Madura niku ya mengaten bahasa bakal dari kiai ning kono beli dari wali temenan ya wis bisa. Qala Hujjatul Islam rahimahumullah. Qala nika sapa Hujjatul Islam
Imam Ghazali rahimahullah fi man ing dalam mertelak wong hadza kang utawi iki man iku wasuhu sifat hadza kang utawi iki niku asyarril manazil wa udhil maratib iku wasuhu sifat siman fa hadza man kang utawi iki man iku minal halikin saking biro-biro kang rusak kabeh wa minal hamqo lan saking wong kang kumprung al maghrurin piro-piro kang kebujuk kabe al maghrurin piro-piro kang kebujuk kabe idhir roja krono utawi roja iku mungkotion kang kepegot an taubatihi saking taubate siman dizonihi krono nyana siman yen anna husnuna siman iku minum muhsinin saking piro-piro kang bagus. Nah niki penyakitnya karena duweni zon yen dheweke iku wong wis bagus. Nah niki ka lamun dheweke niku masih duweni kita ki wis wong dadi wong kang brengsek dadi anu sepono semono amale hebate tapi ngerasa dheweke wong wong brengsek. Wong kang PPK ing dalam lakoni ibadah Gusti Allah. Nah, tapi ketika dheweke wis ngerasa paling bagus, nah iki bahaya. Wa huwa utawi man wa huwa utawi man hadza wasuhu iku mimman sakngko la kang ucap fihim ing dalam man sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana utawi insun iku ana utawi insun min ghairid dajjal saking sakliyane dajjal iku akhwafu luih wedi alaikum ingat sir kabeh minad dajjal. Kila dijawabaken fama mangka utawi apa iku huwa fama mangka ute apa iku huwa fama mangka ute apa ila diucapkan fama huwa fama mangka ute apa iku huwa niku mukhawaf ya akhwafu alaikum mukhawaf kang denudeni ya Rasulullah. Siapa kang diundeni ya Rasulullah? Jadi kan Nabi selain dajjal kita ana makhluk kang tek khawatiri. Bahkan lebih khawatir tenimbang dajjal. Kolang nika sungguh Nabi al ulama usu kang ala intaha. Nah, iki ari dajjal sih karuan dajjal sih. Wis jelas nama-nama. Hanya wong kang ari dajjal sih sasarane iku wong kang imane tipis karo bodho-bodho bae dajjal iku. Jadi pulane seniki kan proses pembodohan iki manusia iki. Dengan dunia di jor ning Gusti Allah, akhirnya belajar agama di patian teman-teman lan bahkan ditinggalaken. Nah, akhirnya kang kejadiannya apa bodoh manusia bodoh dalam masalah agama. Kalau is bodoh ni masalah agama, ya azaman ini dibodoh ni dajjal ni bocah cilik kan gampang. Dajjal ni ku sasarannya ketika zaman wis pada bodoh wong, wis pada tipis keimanannya. Nah dajjal metu, terus dia pengen sugi, mobile, dia pengen duit, kontan dari dajjal sih. Beli ngenteni puasa dikit beli, ya. Beli tuku ning toko dikit, ajamani masalah makanan, sira pengen uru, bapaknya sira mati dengan anu kuburannya tanginang ke, uru beli lo, ya, sih iya, bapak kita, wes, nah, siapa uang kam dipercaya makanan, uang kam ngaji nggak dina, kan ketika dihadapkan makanan, ya bimbang, ajamani uang kam beli ngaji, uang kam bodoh, uang kam bener-bener hebat dunia, ditawari dunia semono manise, ya, semono uang sakti ya.
Ulane zaman seniki ning YouTube-YouTube gak wis pirang-pirang wong kang musyabbih bidajjal. Ning India ning ngendi kang wong sakti-sakti wong. Iku pirang-pirang. Nah, durung zaman dajjal. Nah, semono niku jar Kanjeng Nabi beli khawatir, kang khawatir maning adalah ulama ulama su. Sebab ulama su sih ngajake lu kebaikan dari melalui agama. Jadi cara promosi ke promosi agama. Tapi di balik itu adalah benar-benar merusak agama. Nah, ini kan bakal wis ngomong uang berbicara agama tapi justru akan menjauhi agama. Bakal beli nganggo logika, beli nganggo standar wong alim ya beli bisa. Wong alim ya kan akasing kepleset, akasing ketipu. Wong alim ya kan apa maning wong kang di alim ya. Ya penipu sih, penipu. Ada orang penipu kan jelas. Mesti omongannya enak, penampilannya bagus, lan ngajaknya bener, ternyata suise kejadian pasti kerugian. Alulah maksudku istilah penipu dalam agama. Namun cara ngomong jelasnya sih. Jadi penipu agama itu adalah ulama suku. Waqad qala lan teman-teman mengucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man talaba ilman, man utawi sapane sung iku talaba nyupri sapa siman ilman ing ilmu. Mimma saking perkara yubtagho kang den supri bihi kelawan ma apa wajhullahi wajai Allah apa wajhullahi keriduan Allah la yatlubuhu ora nyuprih sopo siman hu ing ilman illa lianala angin krono arai merkoleh sopo siman bihi kelawan ilman khorodon ing seja minat dunia saking dunia lam yajid mangka ora nemu sopo siman arfal jannati ing ambune swarga yaumal kiamati indan dina kiamat wa arfal jannah wa arful jannati utawi ambune swarga erihuha tegese ambune jannah wa huwa utawi rihuha iku kama fil hadis iku yujadu den temu apa arful jannah rihuha min masir roti khamsati mi'ati amin saking pelakon 500 tahun saking pelakon 500 tahun jarak 500 tahun ya bus Surabaya ping 10 apa intinya wis adoh menit-menit. Nah, wis mampu. Tapi ana wong kang parek swarga sampai orang membuatan. Nah, niku wong kang apa duduk ahli swarga. Padahal mambu swarga iku semerbak mendi-mendi ora, tapi orang membuatan. Nah, iku wong kang luru ilmu tapi tujuannya orang karena ridhoane Gusti Allah. Waqala ya lamun cara kenyataan ka senek harganya ya nah niku wis modele mongonan apal Quran apal hadis wong Belanda kan nah, sejarah Indonesia kan wong ulama Indonesia ketipu kabeh kan? Hampir pirang-pirang tahun makmume ning senek harganya ya nah niku akhirnya diwaraning kang bersangkutan ya kita baru beli siraku ngimami siraku kita baru beli Islam ya apa keterangan yang ulama-ulama kang ketipuan nih kak. Nah ini ku kaya model mukotan tu model kun. Waqala alaihi salatu wassalam man talaba ilma man utawi sapa nisungku talaba nyupri sapa siman al ilma ing ilmu yujadila krono arae debat sapa siman bihi kelawan ilmu
al ulama aing pira-pira ulama. Wa yumaria lan krono arae poro padu sapa siman bihi kelan ilmu as-sufaha ing pira-pira wong bodho. Wa yasrifa lan krono are ngengohaken sapa siman bihi kelawan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajahe manusa ilahi maring man adkholahu mangka manjingaken hu ing man sapa Allah Gusti Allah annara ing neraka. Jadi tujuane mujadalah mumaroh terus tujuane israf israfun nas ilahi supaya manusa madep kabeh ning dheweke aja sampai beli madep nih dewa kayak kekuasaan. Wa dzakara fi ba'dil akhbar wa dzukira lan dutur fi ba'dil akhbar ing dalam sebagian piro-piro hadis opo anna rajulan stune wong lanang sahiba kang baturi sapa rajul Musa ing Nabi Musa alaihi salatu wassalam wala zamahulan netepi sapa rajul hu ing Musa hatta akhadha sehingga ngalap sapa rajul anhu saking Musa ala ilmu ilmu summa ja'ala mangkunuli ndadiaken summa ja'ala mangkunuli tumandang sapa rajul iku yaqulu ngucap sapa rajul ngucapai haddathana nyeritakan na'ing kita sapa Musa kalimullah haddathana sapa Musa sofiyullah hatta atharo sehingga sugih sapa si rajul wa kathuro lan akeh apa maluhu bandani si rajul summa faqodahu Musa summa faqada mangkanuli kelangan sapa Musa hu ing rajul fa summa faqada mangkanuli kelangan hu ing rajul sapa Musa faja'ala mangkan dadi akan faja'ala mangka tumandang sapa Musa iku yas'alu takon sapa Musa anhu sak rajul fala yasma'u mangka orang rungu sapa Musa lahum maring rajul bi khairin lawan bagus ila an ja'ahu maring nyenta teka hu ing Musa sapa rajulun wong lanang wa fi yadihi lan iku ing dalem tangane rajul khinzirun uta celeng wa fi unuqihi lan iku ing dalem gulue rajul hablun utawi tampar aswadu kang ireng fasa alahu mangka takon hu ing rajul sapa Musa anhu saking faqala lahu na'am hadha huwa al-khinzir fasa'alahu Musa anhu sakna rajul hal ru'ahu anatah ningali sapa rajul fasa'alahu mangka takon hu ing rajul sapa Musa anhu saking fiyadihi mafiyadihi hal ro'ahu anatah ningali sopo rojul hu ing mafiyadihi faqola mangkang ucap sopo rojul lahum maring Musa na'am hadha utai mafiyadi huwa utai mafiyadi hadha rupani kiki ikwal khinzir khinzir fasa ala mangka takon sopo Musa alaihi salam rabbahu ing pengirane Musa ayu'idahu ing yenta balekaken ila suratihi ayu'idahu ingin tambalekaken sapa rabbhu ing rajul ila suratihi maring bentuke rajul lias ala amma asabahu lias ala lias ala supaya takon sapa Musa ing
rajul amma saking perkara amma saking suci-suci asabahu kang ngenani apa ma ing rajul fa auha mangka paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilahi maring Musa lau sa'altani lamun jaluk sapa sirani ingsun bima kelawan suci-suci sa'alani kang jaluk ning ingsun bihi kelawan sapa Adam.